Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatur rabi'atu wal isyrun ta makalah kang kaping pinten 24 nggih. Iku an Muhammad bin Ahmad saking Muhammad bin Ahmad rahimahullahu taala fi qaulillahi taala wa sayyidaw wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Sifate Nabi Yahya niku wa sayyidan lan hale dadi sayyid. Sayyid iku tuan niku sing ngalahno, sing ora tunduk. Di sifatnya Nabi Yahya niku wasayyidan lan dadi sayyid. Sayyid iku maknane tuan niku maknane iku atasan. Atasan maknane mboten apa? Tunduk. Eling-eling wasayyidan maknane tuan mboten tunduk. Wa hasuran lan hasur iku ora gawe grenjet ambek wong wedok. Layar gobu tegese ora seneng sapa Nabi Yahya fin nisa ing dalem wong wedok. Lali adzin ora krana apes, ora krana impoten, ora krana apes ban liman isyahat berarti balik krana ngalang-alangi syahwate. Beliau bisa mengekang syahwatnya fakot halib loko. Wa nabiyan lan Nabi Yahya ya dadi nabi minas sholihin saking kategori wong sing saleh-saleh. Qala dawuh sapa Syekh Muhammad bin Ahmad wae. Niki latihan ngalim tafsir sangka lafat mufradat. Terus ada beberapa ahli tafsir sing saking ulama riyin niku nafsiri Quran liwat napa? Mufradat napa? Mufradat itu kalimat per kalimat. Dadi boten ngenteni per susunan kata tapi per napa? Kata. Dawe saya Muhammad bin Ahmad zakaro nyebut sapa Allah Taala nyebut Sayyidana Yahya ing sayyid kita, tuan kita, supane Yahya disebut sayyidan ing kata sayyid atau berstatus sayyid. Padahal bahwa halute Yahya iku abduhu hakikate mukane Allah. Kok iso Allah iku sing pangeran kok nyebut Yahya napa? Sayyid. Padahal hakikate Yahya namung abduhu kawulane. Lah niku mergo ngeten. Li annahu krana satemene Nabi Yahya iku kana iku menang ana sapa Yahya ghaliban iku menang. Cara ki kuno maknane mungal, maknane menang ala arbaati asyae ngatasé papat pira-pira perkara. Siji alal hawa, menang ngalawan hawa nafsu. Anak kowe kan gak tuan ning hawa nafsu tapi buruhe hawa nafsu. Nganti go BPKB ngalor ngidul iku mergo diburuhno napa? Hawa nafsu. Nganti amen delok WA terus ya diburuhno hawa nafsu. Nganti ro berita artis sing ro dibogeng. Iku berarti kowe iku uripmu diburuhno napa? Jadi kowe gak sayyid blas, apa? Jadi hindarani sayyid itu tuan itu enggak terkalahkan. Jadi hawa nafsu kalah, setan kalah, lesanem kalah, sifat apa saja yang buruk kalah. Itu berarti kowe jadi tuan di diri kamu sendiri. Mulane Nabi nate dawuh, ya Rasulullah, ketika Nabi kan dawuh ngeten, tidak ada seseorang kecuali dikalahkan atau digoda oleh setan. Wala anta ya Rasulullah juga engkau tidak selamat dari setan. Tapi Nabi lucu. Yo aku ya digodha setan tapi tak taklono. Ndek wis Islam nang arepku. Wis Islam wis nyerah napa? Nyerah. Lan setane kula barang ngukuru, setane lemu yakin wis aku yakin. Dituruti terus dadi napa? Lemu, nak lemu tambah kuat, tambah kalah. Dike jeneng Abdullah tapi terusno dhewe. Alal hawa. Dadi sing diarani sayyid ya niki kula crita jenengan kudu syukur ngaji kula niku kudu syukur. Dadi di antara teori tafsir iku maknani mufradat. Napa maknani mufradat? Mufradat itu kata per kata. Dadi wong Allah iku pangeran kok darani Yahya niku sayyid. Padahal sayyid maknane atasan. Terus ngatasi sapa? Wong gak mungkin ngatasi pangeran. Dadi Allah nyebut Yahya sayyid mergo ngatasi hawa nafsu. Iso ngatasi selerane setan, nafsune setan. Kowe ra ngarah dipanggil Allah sayyid. Kowe paling panggilane ya Abdul Dirham. Wa ya Abdul Mar'ah, no? Mulane Nabi nate duka teng sahabat Ta'isa Abdud Dinar wa Ta'isa Abdud Dirham. Celaka banget wong kok kawulane dhuwit. Pemane kawulane nglamun tambah elek meneh. Wong kawulane dhuwit sing riyel wae elek meneh kawulane khayal tambah napa? Elek. Ora wong sugih medhit. Muga aku sing sugih ngger wong tak sedekoi. Muga aku sing presiden Indonesia tuntas apa? Iku malah kawulane khayal apa? Ora ana donya problem tak iku sombong. Donya digawe liyabluwakum ayyukum ahsanu. Wong tau ditunggoni Nabi Muhammad apik-apik wong donya di masalah, dimontung tunggoni wong-wong iku ya tetep ana masalah aneh-aneh wae.
Pemenang penggemar, kalau presiden pilihan saya pasti Indonesia gak masalah. Ora tau ngaji, yakin ora tau ngaji. Lalu tahu ditugoni kekasih pangeran wae akeh. Masalah mau terima ditugoni balamu iku. Masalah iku wis pakete apa? Donya. Wis akeh ra sampeyan sak Indonesia sampeyan Mustofa tok. Jajal. Oh, sumpek. Misalnya jaluk swarga yo ngama. Njuk sing paling dhuwur ora Kanjeng Nabi. Mana mungkin pangeran ikhlas Nabi ini disaingi Mustofa. Ora ikhlas, oh. Ora ikhlas. Njuk swarga ndek ra gelem. Imam Musola di swarga ndek. Angel, apa? Mimpin wong iku. Kok nang neraka ora gelem, padahal pantes. Yo tetep. Padahal pantes. Tapi yo tetep mau. Mulane ngaji ge wong ben ngaji. Kula nu termasuk kagum nek kitab. Saya bisa alim tafsir seperti ini nggih baru kayak kitab yang di luar tafsir juga. Saya ulang lagi barokahnya kitab yang di luar tafsir juga. Tafsir itu kalau ngarang tafsir itu terlalu profesional sehingga kadang lupa hal-hal yang mestinya terkait lafaz. Beda nak sampean ngaji kados kitab ngeten iki. Jadi memang ya manusia itu tidak ada yang sempurna. Saya sering tahu makna tafsir justru dari kitab tasawuf, dari kitab lughat. Karena tadi kayak ini kan enggak kitab tafsir apa? Enggak kitab apa? Tafsir, tapi beliau tahu kenapa Yahya dikatakan Sayyid. Ini kan paradok, karena yang mengatakan Allah, sementara Allah hakikatnya adalah Sayyidu Yahya. Yahya hanya abdu. Oh, dikatakan Sayyid itu tuan. Tuan itu maknanya mengelola hawa nafsu, menaklukkan hawa nafsu. Kalau kamu kan dikelola nafsu. Berarti kowe itu tuan tak budak. Budak setan, budak nafsu, budak khayal. Wong turu mek ngaji menang turu, ya budake turu. Anake ceblok iki WA, nang budake WA. Kaya wae kada terusno. Wes antumus sayyidun utawa iku antu apa? Sadat utawa budak? Budak wae gak apa-apa. Tapi budak ora apa-apa budake napa? Nafsu. Jadi li annahu Nabi Yahya kok darani sayyid mergo kana ghaliban ala arbati asya. Dia bisa mengalahkan 4 hal ini. Alal hawa ngalahno hawa nafsu wa ala iblis iso ngalahno napa? Iblis. Wa ala lisan iso ngalahno lisan. Lisan niku kalahno Kang. Dadi ora oleh ngekeki harapan lebih baik. Di presiden iki ora oleh Kang. Wis tetep lumayan nek di presiden wong apik lumayan ngono. Nek tuntas masalah ya akhirat iku. Dunya ya ora iso selesai. Wong tau dipimpin nabi ana munafik ana wong kafir. Ya mergo dunya iku sigone napa? Gone napa? Masalah is biasa wae ana masalah diselesaikno nek iso nek ora wis ben ngono. Kok repot apa? Kok repot. Barno ora wis. Alal hawa ya dipimpin pantes-pantese. Kaya kula ni pantes-pantese mulang terus dadak oke pinter ya angen. Biasa wae. Lumayan sangko ora roh dadi roh. Sangko rondok ngono tapi ora usah ambisi nemen-nemen. Mari kecewa mari apa? Alal hawa ing atase ngalahno hawa nafsu wala iblis lan ngalahno iblis wa alal lisani lan ngalahno lisan wa alal ghadabi lan ngalahno ing atase sifat ghadabi. Ya dadi melane Nabi nate dawuh ta isa abdud dirham ta isa abdud dinar. Dadi pernah Nabi ngandani seorang sahabat yang sering perhitungannya itu uang di sana ini Nabi ta isa abdud dirham ta isa abdud dinar. Malah nek ning kitab-kitab Imam Ghazali luwih parah meneh. Dan saya percaya riwayat itu. Nabi nate ngendikan abghadu ilahin ubida fil ardi niku hawan nafsi. Niku dawuh pangeran, dawuh Kanjeng Nabi abghadu ilahin apa? Abghadu ilahin sing ubida fil ardi niku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran sing disembah manusa ning donya niku napa? Hawa nafsu. Kok ndak gimana coba? Kita nak nuruti hawa nafsu kebaikan rival kita sampai ndak tahu. Kebaikan rival kita itu sampai kita ndak tahu. Ketika Allah yang pangeran saja fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Tapi kita baru kompetisi pilpres, pileg saja kebaikan lawan sudah ndak tahu. Itu mesti nafsu. Tak jamin itu nafsu. Ora kok mungkin wis tak jamin 100% itu nafsu. Wong aku ora apik Mustofa. Ora gampang lho jegoten ngaji kok ngarep ngrungokno mestine ambisine ya mulang. Tapi dia ini so ngalahno nafsune ambisi terus gelem diulang, paham ya? Kula ya kadang merasa takabur wong kok mulang Mustofa, jangan-jangan saya suul adab. Lah kula siap dijajal dekne mulang aku ya siap. Tapi sing ra ikhlas kan luwih akeh. Oh, ana demo nasional yakin. Jadi ndak gampang, Kang. Makanya
zaman Nabi Sugeng itu kalau didik sahabat itu sampai nyuwun sewu pernah ada satu dialek sahabat yang nyuwun sewu orang rendahan, cara dohir orang rendahan digojlok mbek sahabat sing papan atas. Ketika digojlok terus Nabi duka sampai ngendikan innaka umruun fika jahiliyatun. Kamu kalau masih sering menyepelekan sahabat ini karena miskin, kamu itu ada jahiliyahnya. Itu sahabat yang tadi menyepelekan itu saya fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'aha. Demi Tuhan saya tidak akan mengangkat kepala saya sehingga kamu menginjaknya. Itu di depan Nabi. Dan dia terlentang terus sampai orang yang dihina itu mau menginjak. Saking hadman pada hawa nafsunya. Jadi keangkuhannya untuk dihilangkan sampai dia siap diinjak kepalanya. Dan sumpah, fawwah la arfa'an narokobati hatta tato'aha. Saya tidak akan mengangkat rokobah dia wilayah seputar kepala sampai engkau yang menginjak. Akhirnya diinjak sama sahabat yang dihina tadi baru dia. Jadi dulu orang hadmun nafsi itu sampai seperti itu. Dan itu disebut Tuhan. Karena hakikatnya sama, kita tunduk sama Allah kan karena kita nurut. Nurut itu karena kalah. Saya ulang lagi ya, kita tunduk sama Allah nurut. Nurut itu karena kalah. Sekarang gue tunduk be hawa nafsu berarti karena kalah. Berarti gue yang menuhankan hawa nafsu. Makanya bisa saja orang-orang seperti ini nyon sewu digiring ning pangeran itu dalam keadaan syirik. Padahal nak wis syirik kudu so sing enggak bisa dimaafkan. Itu cara ilmu tasawuf. Dan ini sah secara ilmu. Mergo ayat ara'aita manit takhudha ilahahu hawa. Apakah Muhammad kamu bisa berpendapat ngadepi wong sing dadekno hawa nafsune sebagai pangerane? Wis ra iso. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran ora iso mimpin wong sing dadekno hawa nafsu sebagai pangerane. Wah, angel kan. Pakaian argumentasi. Ya coba guru-guru sing top saiki nginstrukseni alumni kon milih pilpres wis kangelan. Mergo wah Pak guru terlalu lugu, ora roh infone. Wong wis do keminter kabeh. Itu paling bahaya dalam ilmu tasawuf. Sampai dan itu sah. Ara'aita manittakhadha ilahahu hawa. Apakah kamu Muhammad kowe ngadepi ara'aita itu bahasa Jawa piye kowe carane ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane. Ittakhadha ilahahu hawa. Artinya gini loh, selama ini kan kita gampang nuduh orang lain syirik. Ya oke lah, kalau syirik resmi ya tentu yang mengatakan Tuhan itu 3, nyembah watu, nyembah itu syirik resmi. Ada KTP-nya, ada sertifikatnya, itu syirik-syirik yang resmi ya. Tapi syirik tidak resmi sebetulnya sering kita lakukan ya tadi. Ngaji baik golek duit abadi. Wah itu makanya syirik seperti ini jenis syirik khafi, syirik sing banget napa? Samar. Tapi sebetulnya manusia itu yang ngerti nak rasa samar tapi yang delotok. Lho kula nganti sakniki sering nunjuk sepuro bojo kula, bukan karena saya ino iku mboten, karena tadi justru ketika saya menang harus ada hadmun nafsi, nafsu kita harus kita kalahkan. Meskipun istri saya juga sering minta maaf saya, karena tadi ini bukan urusan sok bijak tuh ndak. Kula biasa njuk sepuro anak kula Hasan nggih biasa kula. Bapak maafin ya tadi janji ndak itu. Karena apa? Ini hadmun nafsi apa? Hadmun nafsi mengalahkan apa? Hawa nafsi.